Yuk bersama dengan 3 artis Pak Tosi Jiwo. Yuk yuk. Lali janjine kagem pambuka punika nggih badhe nggih. Nggih. Ibu-ibu kok napa wonten ngandhap punika? Nggih niki model iki lek nang mriki, Bu. Oh, mriku mawon. Nggih. Iki model tambi ya ngene-ngene iki Wonosobo. Oh, mriki tambi. Nggih niki tambine jeng ngalir terus. Jauh sekali. Jauh sekali. Janjine kowe nang ngendi? Tarik tenaga. Ditarik, berarti ketemu ora narik
nafas. Ya narik. Oh, tak kira ora narik. Ora oke Aris nusul. Sapa? Aris kendang. Oh, ora paham ya. Pundi? Niku meng sami kali rambut Oh, tok lho Pak sami. nggih. Aku ngertine Esti. Rak ngono. Janjane